sing duwe kebias Kang Agus. Aja tegelan je Kang Agus. Ayo kakak, sepiraku sepira kakak, sawerana kakak. Kang ngongkos balik kabar mentok tekan Darmayu je Kang Agus. Sawere sing radam brual setitik. Seminggu cuma janji ditunggu keliwat waktu nanging pribin sampai seprene rana nakabare bayangannya bengi dari impian sekuayang rongkuayang namun kakang tega ninggalunga sampai lawas jaman. Hei tobat, ayo tobat, ayo tobat Kang Agus. Ayo ngedi oncok maning Kang Agus. Hei bos Sambung Jaya anggo grup koperasi Sambung Mulyo sing desa Surakulon, anggo Papa Edo, Papa Bunga, Kang Mandor Dongol, Kang Edi, Kang Juragan Idri, si Bu Hera, Bos Sambu Alas. Orang ketinggalan kanggo Bos Jata Yue Kedung. Ayo Mas Yusuf, Bos Foto Digital sing Bakung Gempol Dewe. Makan deh.